niati keren tak hati. Kok bisa? Wis wong bingesan sak karmo wis ora ulah sawu pokoke sing meneh aku niat ingsun, aku jejeg menjalankan takdir Allah. Ngene kaya yo wis lho kowe ora rek. Etok-etok poso e anggere bengi sekolah wis ra karuan. Alah, alah. Wah. Ye. Ye. Ah, poso sak wulan iki lho kanggo apa? Nek diwastani manunggaling Gusti kali zat ingsun mau suci niku sami Mbah. Nek aku ki sing tak nggo tegese iki ngene lho maksude sing wis pernah dirasake iki mau ya wis tak omong bola-bali to. Menungso ki lho ora iso apa-apa isane menyerahkan diri ning nggone Allah ya kuwi sing diarani menungso utawa wong ya to utawa kawula. Manunggale Gusti iki ya sapa wonge sing gelem nyerahno diri ning gone Allah ya kuwi. Ngrumangsani nyadari nek urip iki ra sapa-apa. Isane mung ubah. Ubah sing mbok bateni wayahe mergawe kowe turu. Ya. Wis sing jane kawula manunggale Gusti nggone ning kono kuwi. Bolak-balik apa iki lho ayo jejeg, ayo eling, ayo sadar. Nah, wis dikatakan jadi manunggal iki mung menyalahkan diri sing lho. Nggih. Lah Allah mbok diupah santri masak padamu piye? Leres, Mbak. Muni kul gue njaluk ganjaran. Ora ana wong kerja sak padane. Le. Piye? Gak tunggu yo we mbok ngono mbok nalar. Nggih. Kowe pernah to ngono kuwi anggitmu? Nggih, Mbak. Ha? Ya kecelelek no kowe nek ngono caramu. Iki rata-rata nggih ngoten niku, Mbak. Ya, mergo ketutup. Eneng apa kuwi nggone kon ning kene ning totok karo ning karep iki lho. Dan mriki mboten wonten, Bang. Ngomong ten mriki mawon. Kok ning karep iki lah. Ning kene rene. Ya wis. Lepe rambutku, rambut akone. Kecelelek kowe. Iya. Mono. Lah ning kono kuwi ning kono sing diarani tuntunan tak balene ya, bali ning tuntunan. Tuntunan ki ning kono kuwi sing diarani gelem nuntun kuwi tanggung jawab karo kowe kuwi. Oh. Saumpama Mbah, aku kuwi anut alirane sampean, sampai aku ora iso tembus ning gone Allah, atiku ora iso mapan. Tapi piye, Mbah? Sopo sih tanggung jawab? Sampean wani Mbah tanggung jawab. Kudu ngono mesti takon nama. Ora nyek kuwek ngono kuwi. Ya iya. Ngono lho, jenenge tuntunan iki kudune paham. Wis ora iso tembus, kene roh maca jerum. Ha. Lah wong kowe miyar-miyur. Lah kae terus gak miyar-miyur dadi semono. Bedane apa wong padha segane? Yo ngono kene roh akhirnya. Ayo kaya ngene iki pertanyaan iki jane ya genah dirungokno wong didi tapi lho kinge lho. Kudu jelas iki ngono kuwi engke. Dadi penuntun golek penuntun rono kuwi tanyaanmu. Penuntun sapa wae? Kiai kena. Kiai sapa? Jane dikonokno mlayu kabeh ini Kak.
kon tanggung jawab. Akhirnya salah siji nek wong sing ngerti siap asal kowe jejak tapi nek kowe menyamu tanggung dhewe. Oh aku ki omongan ngono kuwi, dadi adem ki jejak tenan apa ora, kowe ki yakin tenan apa ora. Ini ngono wis roh dhewe, wong wis ketara dhewe-dhewe. Kalau sembuh sangkul jenenge urip, jejibah urip, proses urip ki mau ngono kuwi kae. Gone ngono kuwi mau. Lah kuwi nek wis liyane kuwi ngancik gone sing diarani mandi sekti kuwi jenenge wis elmune donya kanggo donya wis sampah neh dadine nek diseki. Ndak kowe misale awakmu cocok ning gone Allah. Nggih. Sing mbok guru niku iki dadak pengen sekti. Pengen mandi. Duduk salehmu kira-kira besok jenenge swarga ora mbok gawe. Nek sampah dadiane. Kaya sakeh mbah-mbahmu sing sekti karo mandi. Endi buktine tinggalane? Nah. Pendekar-pendekar iki lho ndi? Ninggal apa? Lho. Lagi nang kowe anut kuwi gak luwi wis kecelelek nang kowe kok nguri arek kecelelek neh perkara kuwi kaya iki kok dadine. Ngono lho. Dadi wong kudu ngono kuwi nggih. Kuwi sing diarani iso kowe iso nduduk ngono kuwi nggih. Sing urung duweni maksude ning jero mukono kowe urung iso ngrasa duduk ana. Terus salehno. Iki jenenge duduk salah. Cukup moco berarti koreng lambe ini ratu gon hati ini lho juga wih mana lho hati ini juga wih iya aku ke iso kok aku ra iso niat yang iso niat yang iso ini jira wadi wih niatnya kerentak hati kok bisa aku. Wes wong bingesan sak karmo wis ora urus aku pokok sing meneh aku niat ingsun aku jejeg menjalankan takdir Allah. Ngene kaya wis lho kowe ora rek. Etok-etok poso e anggere bengi pola wis ora karo alah alah luah. Ye. Ye. Ah poso sak wulan iki lho kanggo apa? Ya padha karo ora-ora dhewe arek resik mangan mbok roh telek usah mklambi ae padha karo ora ta ngono iki. Penayoh rumahmu masalah ngono iki. Kuwi ya nayo memang wong kuwi nek terahane mulane kowe muni ngene kowe ngene gene roh godak. Kowe muni rak muni, rak swara. Niatmu lho ndi? Takokno kowe ora iso jawab kok. Kecuali, jadi buku ni jalan antara menungso pola menungso kui mau buk rasa no dewi, buk omong dewi, buk lakoni dewi, akhirnya apa to, nendi to para eki. Berarti ni gue bangke, intinya ni gue semeleh kali semeleh, jecek semeleh. Selamat dunia sampai akhirat. Jelas kuwi sang. Wong semeleh. Sopo sing arep nandi? Ngono lho. Aja kok anggar kepepet sak iki ning nggone Mbah Din iki mandi ya. Terus Mbah Din mbok sembah ngono iki kaya wong kecelelek neh kuwi. Wong kok nyembah wong. Nggih, percayane kali Mbah Din. Percayane kali Mbah Din, percaya kali Allah kali iki. Heeh, Allah ditinggal. Kok ana nang nggo merang ngobong-ngobong ning sor kayu. Percaya malih. Ki Mbah Baur sok kene. Ha. Iki wong celelek meneh iki dadiane. Mulane ngono-ngono ki koreksi di OCI pasno. Piye to iki?
nggone ning kono kuwi. Ono. Mbah niki wonten sing tangklet Mbah Karim. Tiang zikir niku saene maos Allah, Allah nepohu Allah Mbah Karim. Tiang zikir niku ngeten lho, terus terang mawon nggih. Ya Allah, kula urip kula, tubuh kula, mati kula, sedaya niki hak njenengan ya Allah. Kula pun mboten gadah urip niku zikir namine. Pasrah niku lho. Lah nek Allah Allah ki nyekali ben gak lali ngono. Biasane wong ngoceh kan lali. Tali. Dowo dak Allah ditinggal. Nek wis ngono kuwi lebokno ning ati. Tek kenek ngomong jejes tapi kene tetep Allah, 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 Allah. Batin iki wis ora iso ilang iki mancep balu kusum. Allah, Allah. Ngono. Kuwi wong dikir. 24 jam berturut-turut kuwi. Aja kok saiki dikir kok jam 3 wis gak ngono iki wis gero neh. Kuwi ya wong tunggale wong ngedabrus kuwi meng. Bali eten kene sampah malih Mbak nggih. Sampah no. Iya kok. Iya iya. Ayo. Wis kok aduh ngacak kaya wali ya. Ngedabrus. Wah, iki. Ngono lho. Dadi wong ki genah iki ngono kuwi meneh. Ku jenenge wong dikir nek wong tekok dikir kuwi. Sampeyan dhewe sing sak desa sampeyan ngejelasno. Soale urip sampeyan ora kenek mbok takokno ning aku. Takokno ya ning atimu dhewe. Wis genah. Allah siji ora limo kok. Apa? Kuwi sing diarani keyakinan. Aja kleru lho. Oh, barang kepercayaan disentak wong yo. Aku wis percaya. Aku ki percaya. Iya, iya aku percaya yo tak tok-tok iki lho. Nek percaya tak mboten yakin iki. Yakin gak iki. Ambiduk lho. No. Kudu setel. Wonge ora mergo gebyare keduyang, ora mergo gantenge rupa, ora mergo lemune awak, kabeh kuwi kedunungan sing diarani isi. Wong aja sampe gabuk kaya pari denger ngono kae. Kowe isi dadi iso cekluk diluk. Ketah isi ya. Pari ya dilu ta nek nek sine. Nggih. Ya kaya kae. Mulane kiblat papat lima pancer lha iki. Siji loro, telu papat. Genah ta? Lah lima awak dhewe iki. Jalani apa ora? Ditung lima dadak ra ning popo. Koretunge lima. Iki. Lah. Ngono lho. Genah urip iki mau kudu ngerti sing diarani tak bolan-balan ini tembung-tembung sing diarani tembunge duduk saleh iki mang. Dik wedange, Dik. Nggih, sampun, Pak. Niko. Sampun ya maksudnya. Sampean, oh, bener. Ngoten dadi niki maksude kaya ngeten-ngeten iki sing sampean jalani niki niki lho omongan ngeten iki lho belum tentu wong niku salah tok mriku. Entene nggih namung percaya niku terus dohno sampean akhire. Kula mboten ngangge tembung jari, jari sejarah kula mboten ngangge. Sing jelas kula mboten ngangge. Sing jelas ya sampean depi niki sampean lakoni sampean njaluk takdir Allah nalika urip niki. Pun. Niku mawon. Sampeyan tak de jenenge iki Brawijaya iki endi-endi geroh kowe kok ora iso kowe petuk irunge ora kok. Kon ngalami piye? Nggih. Mana lho? Mbeto sampean titeni. Bab bacaan. Ora iso dadi kelakuan. Tapi nek omongan kula niki
aman delok ae. Ora iso dadi kelakuan. Sampeyan anggar wektu gelem nyerahno diri ning gone Allah, sampeyan aja miyar-miyur panggah karo Allah dirindui. Tapi nek sampeyan kene mung mbliduk totok karo swara. Ayo duka. Ora niat soalnya. Mau omongan tok niku mboten niat. Niate kurang, Pak. Nggih ngomong tok niku mboten saged dadi kelakuan. Jenenge ora iso sing diarani ya kuwi meng kawula ora iso manunggaling Gusti iki ya wong ngomong tok kuwi meng.